Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Qaf ayat 20. Wa nufikha fis suri dzalika yaumul wa'idi wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa sa'id. Wa nufikha fis suri dzalika yaumul wa'idi wa laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasuraka yawmal khatid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna fabasaruka yawma hatitu wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Fabasaruka yawma hatitu wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid. Alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid. Manna'il lil khairi mu'tadim murib. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhum nasina wa alimna minhum jahilna
warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa nufikha lan disebul fisuri ing dalam semprong terus semprong ya. Trompet semprong iku kocone dimar, ngerti dimar? Tradisional, Tapi damar iku ana kocoe bentuke, iki carane semprong. Gak menangi sampean. Wa nufiqa disebul fisuri dalam semprong trompet. Dalika utai mengkono iku yaumul wa'id. Dina kanthi janjekna wajaat lan teka sapa kullu nafsin saben awak-awakan ma'aha iku sartane nafsin sa'ikun wong kang giring wa syahidun lan wong saksi. Ayat 18 maya fidu min qaulin illa ladai raqibun atid. Jadi orang ngomong setiap ucapan kejaba nek kono ana raqib ana atid. Lah meneh-meneh nalikane semprong wis disebul mulai dari surat Yasin ya Pak. Wa nufikha fis-suri fa idahum minal ajdasi yang siluqalu ya wailana man ba'asana min marqatina ada ma wa'ada rahmanu wa sadaqal mursal. Dadi nalikane semprong disebul ditangekno teko kuburan wajaat kullu nafsin ma saiku wa sahid. Setiap jiwa, setiap awak-awakan disertai seorang wong kang giring dari golongan malaikat wasyai saksi. Ya apa rek? Jadi wis oleh kitab sik ditambahi maneh wong sing giring, wong sing dadi saksi. Lah saksi itu gak cukup malaikat tok, bahkan sikile ya dadi saksi, tangane ya dadi saksi. Ya apa kalimat iku? Al-yauma surat Yasin nahtimu ala sudah 5 nahtimu ala awa itu kalimuna ayati watasadu arjulu bima kanu yaksibun. Wah ketara gak tau yasinan iki. Kapal iki. Lah aku mbiyen iku ngapalno Yasin iku ndek Kalimantan. Apa angger malam Jumat iku dijak Yasinan. Engko nek ana wong kematian ngono ya Yasinan maneh. Malam Jumat pasti ra rutin, engko ana kejadian kematian Yasinan maneh. Wa nafika fi suri faida min ajadasi ila rabbim yang
Silo. Tadi tanya itu kuburan. Wajat kullu nafsin ma'a saikun wa syahid. Ana saksine, ana sing giring. Sik ditambahi maneh apa iku? Ayamanati ma'ala wa tu kalimuna aiti wa tasadu arjun bima kanu yak. Sipun bener ra sing tadi mau. Lho kak dicek kare. Dadi cangkeme dikunci, tangane bersaksi, ngomong sikile menyaksikan. Wis mulane wis gak iso selak maneh. Lek pengadilan dunia seiso golek alibi. Ngerti alibi? Hah? Alibi itu berada di tempat lain ketika kejadian. Sajane wong iku mang mateni jam sakmono, tapi iso oleh alibi. Lho aku jam sakmono aku ketemu karo iki nek kene. Sebagai alibi. Wis kaisa alibi apa maneh wong saksine ana. Tangane ngomong sikile menyaksikan ya ana catetane tulisane. Hardis. Lah hardis zaman kadang kan error. Nah hardis rakib atid gak mungkin error. Wajat kullu nafsin ma saikun wa syahid. Laqad kunta yakti temen-temen ana sira iku fi ghaflatin ing damlali min hada saking iki zaman nglalekno dina iki pakasahna mongko buka sapa ingsun angka saking sira kita aka tutup sira akhir dibukakno hisab apa jenenge hijab wa fa basaruka utawi peningal sira ayauma ing iki dina iku hati dun landhep tajam sampeyan nglalekno dina iki mari ngono mripat sampeyan niku dibuka Papa Sarokal Yama hadis pada hari ini mata itu sangat tajam. Aku eling iki sore iku buka YouTube. Ana wong gawe motor dinamo. Terus dinamo. Lah iku cilike iku dilebokno nang jerone sela-selane sidik jari. Saking cilike. Lah iku lek ndelok gawe mikroskop, iku ceblok ngono lek golek piye. Lah pada hari itu ayauma fabasaruka hadid mripat sampean niku landhep tajam. Dadi yo sing cilik-cilik ketok kabeh. Amal-amal nyelempit ketok kan. Ya padha karo nek kate sekaratul maut hardise disetel kabeh biyen taun ngene amal apik amal elek mulane eling critane Sakban getun sak apa getun apa gak luwe adoh apa kok gak sing anyar apa kok gak sing kok gak kabeh ngene eling critane doa terus aku tak critani jadi Sakban iku biasane subuh ku wis ndek pojokan lah waktu itu kok gak teko sampai subuh dinteni karepe karo Nabi
Lan di Saban durung teko sih ditunggu bae telat. Wah, lah nunggu Saban to lah salat duha engko. Ayo wis salat subuh. Malah salat subuh diparahi nang omahe. Endi omahe? Sapa sing omahe? Kula. Endi? Ayo parani. Sambangi. Perjalanan sampai duha. Perjalanan sak jam itu endi? Mlaku. Iya, enggak beda motor. Lho ngono iku gak tau kari salat subuh iku mesti dhisik dhewe. Pojokan. Ya, Tang. Jadi terus subuh iku ndek pojokan ngono lho. Mulane sampean lek salat ya. Sampeyan biasa ndi kono. Lek sampean gak ono ketok ngono lho. Biasanya di pojokan iki bintang iki lho, nanti kok gak ono yo. Konangan malian. Jadi Nabi ku iso ngabsen sapa sing gak teko mergo yo biasane di kono. Oh, cakno iki biasane di kene kok gak ono. Berarti ada masalah. Misalnya ke Pak Bakri kok mesti di kene kok gak ono. Berarti ada absen berarti wong iki. Iki lara kota lunga. Tinta ini bilang dino kok gak metu blas, wah ada masalah. Oke di parana ngomai, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jenengan sinten kula garwane. Ya napa kabare Sakban, sederek Sakban. Ngapunten sampun meninggal. Dadi oleh gak jamaah mergo wis meninggal. Sampeyan gak jamaah mergo napa? Ngantuk. Ya wong wedok sampeyan lanang wae barang. Mari ngono. Lah kate meninggal pesen apa? Niku Nabi mindano kok luwe adoh, mindano kok luwe apa jenenge sing anyar. Mindano kok tak kabehno. Ya napa Nabi karepe niku? Akhirnya Nabi oleh wahyu terangno ngene lho. Perjalanan Saban teko nang masjid iku kan wis ado. Lah iku ganjaran diketokno. Masyaallah gedhe nek ganjaran medano luwih ado maneh. Ya tambah akeh ganjarane. Terus nah sapa? Saban iku pernah ketemu wong kademen. Cuacane sangat dingin, pakaiane kurang ke. Akhirnya sing lawas dikekno wong iku mang, awake gawe sing anyar, ngono lho. Lah iku ganjarane ya ngono luar biasa medano sing anyar tak kekno tambah gedhe ganjarane ngene lho, ketun ngono. Terus suatu saat pernah ketemu wong kelaparan. Awake iku yo nggawa bontotan. Nah, dikekno cuma separuh kanggo awake, separuh dikekno wong iku mang. Bare diketano ganjarane gawedhe lho. Midane tak kekno kabeh ngono lho. Gawetun. Dadi mulane nek wong mati iku mesti ketun, apa kok gak nambah. Sebalike nek wong iku mang wong elek, ketun lapa aku mbiyen gak tobat, gak mandeg. Dadi wajat kulo nafsin ma'asa ikun wasyai. Dadi anak sing giring, anak saksi. Laqad kunta fi ghaflatin min hada. Sampeyan nglalekno dina iki. Maka syamna angka kita angka fabasarukal yama. Hati pada hari ini peningal sampean iku landhep tajam. Dadi sing barang sing cilik-cilik iku ketok kabeh. Amal-amal sing terlewat iku ketok kabeh. Mulai fama ya'mal lalu fama ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Dadi ketok kabeh amal sing cawili dosa sing cawil
Dadi elek ketok sing gedhe ya ketok. Ane hati-hati sampean. Nah, apa jenenge maksiat gak konangan wong lho, menir kene konangan dhewe. Dadi iku fabasarukal yauma hadid mongko peningal sira ing dina iki hadidun landhep dadi tajam. Dadi wis amal-amal keketok kabeh. Surat Maryam ayat 37. Fahtalafal azabu min baini fawailul lil ladzina kafaru masyhadi yaumin adzim asmi bihim wa basir yauma ya'tunana lakin zalimuna yama fi dhalalim mubin. Mongko al-ahzab iku perselisihan antarane wong akeh. Fawailul ladzina kafaru mongko cilaka kang wong sing kafir mimma syahdi yaumin adzim saking persaksiane dina kang agung. Dadi setiap orang itu membawa saksi asmi bim sangat mendengar wa absir sangat melihat ya mayatuna dina teka ingsun mulane babasar kal hadid mongko peningal sira iku tajam bukan hanya penglihatan bahkan pendengaran ya sangat tajam. Lakin dzalimun yama fi dzalalim mubin tapi ini endam dina iki akeh endam sasar kang jelas. Dadi asmi bim ga basir dadi sangat mendengar sangat melihat. Dadi pendengaran itu sangat tajam, penglihatan sangat tajam. Misalnya ana jarum ceblok krungu sampean. Jarum sak pira cewili kan. Lah meneh-meneh iku krungu ngono iku. Ceblok nang ndi krungu. Ya ketok yoan. Dadi amal sing cewili miskola dzarrah sababote dzarrah khairon yara. Wa may ya'mal miskala dzarratin syarran yara. Mergo iku mau fabasarukal yauma hadid. Menandakan ya kita jaga diri kita masing-masing. Sadurunge ketekanan dina persaksian menyaksikan kabeh. Dadi ya kitabe ana caritane tangane saksi sikile ya menyaksikan si anak mana saksi yang lain. Sapa mang syahidun saiku wa syahid dadi ana saksi ana wong sing ngiring. Lah sing ngiring wong pira? Lah jumlahe manusa pira? Pirang miliar sing ngiring ya sakmono iku. Lah perbandingane menungso karo jin karo malaikat. Menungso siji jine iku 9. Malaikat 10. Dadi kan wong pira 1 2 3 wong 7. Jine pira? Ping 9. Ana swidak 3. Malaikat pira? Ping 10 630 nunggu sampean ngeloni sampean. Nah anak wong ngaji malaikat itu mau memayungi ngeloni sampai turun sakinah. Apa sakinah? Ketenangan. Saking tenang sampai turun sampai kantor. Saking tenang ya sampai turun ngantuk. Alasane apa? Melekan jaga. Enggak ya kakean mangan apa wingi? Ayam. Ada pertanyaan?
Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal nusur. Orang tua, Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wa amwat. Rabbana afriq 'alana sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.